Kembang melati, kembang melati. Saya cari manis kembang melati, melati, melati juga orang manis jauh rumahnya. Jangan ikut kowe nanti kepincut, nanti kepincut. Jangan ikut kowe nanti kepincut, kepincut juga orang manis jauh rumahnya. Nyai lulur ya nona digawe wuyo, nyai lulur ya nona digawe wuyo. Wuyo ngalendra satria ing Madukara. Ayo nyai lulur saking kayo, dasar ayo nyai lulur saking manusa. Nyai lulur ya nona kasih dewa. Layong dilayong ya nona sagar belayo. Ayong dilayong ya nona sagar belayo. Ayong nalendra satria ing Madukara. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati. Melati juga orang manis jauh rumah. Jangan ikut kowe nanti kepincut, jangan ikut kowe nanti kepincut, kepincut juga orang manis jauh rumahnya. Lulur ya nona ing Timbali, nyai lulur ya nona ing Timbali. Imbalana nyai lulur disuruh nari, dasar ayo nyai lulur putri kayoja. Dasar ayo nyai lulur putri kayoja. Nyai lulur sing dewa. Layong dilayong ya nona sagar belayo. Layong dilayong ya nona sagar belayo. Layong kalendra satria ing Madukara. Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati. Melati juga orang manis jauh rumahnya. Jangan ikut kowe nanti kepincut, jangan ikut kowe nanti kepincut, kepincut juga orang manis jauh rumahnya, jauh rumahnya.
Cik. Ye, tasih sarangan Dolak Putri Aromsari, bijil saking telatah desa. Brigong. Ye, bakal sarikan Cik. Puspita Nada Audio. Yo yo yo. Yo. Ya. Yo yo yo. Ah, Lo, Putri Putri sore pujaan Dewi dia menari dia menari iringi lagu sari nari dari mana datangnya lita dari sawah turun ke kaki dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ada Dewi tiap hari dia menari diiringi lagu sari nanti. Yo. Semoga atur Dolak Putri Aromsari mijil saking Desa Brigong bakal sarikan Puspita Nada boten siang samadika tasakuran perkawinan emas keluarga Bapak Gunawan adalah Ibu Sri Suprapti sak keluarga yang kami ucapkan terima kasih matur suwun untuk doa restunya Bapak Ibu tamu undangan dan juga para pecinta Dolalak yang siang hari hadir ikut serta memeriahkan pentas Dolalak Putri Aromsari. Yojo.
yo yo. Ah, yo yo. Ah, ya. Oh ya. A oh as. Ya. As. ayana kopya gawe kupon keton sarta rukun akeh kang kayuyon tadi snono iku datana jembu nyawiji ing panganku drogo ing asapku Ayun-ayun kopya gawe kupon tekon sarta rukun akeh kang kayuyon dadi srana iku dadak jemu nyawiji ing panemu condonge kalbu Mustafa ngilon Mustafa ngilon Mustafa ngilon Mustafa ngilon Mustafa ngilon bangilato Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, pangilaton.
musyawarah yang berbunga tidur terkane budi kerjane balik wae Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton irang-irang motore kanjang kok rene tak supirane dewe sanang ojo mung mandang yen kowe sanang ojo mung mandang iki randang apa ketika kadang jarak apa-apa Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton Pangilon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton lore-lore ulane sowo lore-lore ulane sowo najan cilik buntute dawa yen lirik sing kira-kira sing dilirik sing dilirik sing dilirik ora rumangsa Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Mustafa ngelon Bangilaton
Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, bangilaton. Yes, semoga sarangan Dolala Putri Arum Sari ya. Kita hadir, semoga yang berkolaborasi kita hadirkan tarian ciri khas Dolala Putri Arum Sari. Tadi ada Mustafa Ngilun ya, sekarang aku Wira Pentas, Wira Popo. Kita hadirkan matur suwun saja terima kasih yang berkolaborasi. Hey yo, hey hey, hey hey hey. Jarum bukan wong manis sembarang jarum. Jarum bukan wong manis sembarang jarum. Jarum peneliti wong manis mana lubangnya. Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium sekali wong manis mengandung cinta. Pikiran wong manis apa ketika pikiran wong manis apa ketika kadang jarak wong manis kok apa-apa ngaturi sugeng wong manis para pamirsa ngaturi sugeng wong manis para pamirsa monggo pinara wong manis ingkang sekeca. Dari mana wong manis datangnya cinta. Dari mana wong manis datangnya cinta. Dari mana wong manis turun ke hati. Dari mana wong manis datangnya lintang. Dari mana wong manis datangnya lintang. Dari sama wong manis turun ke kali. Ati wong manis ranggo tali. Ani wong manis ranggo tali. Tali siji wong manis suwe anak janun. Arab rapi wong manis ranggo tali. Arab rapi wong manis ranggo wali. Wali siji wong manis sekurang umur. Jarum bukan wong manis sembarang jarum. Jarum bukan wong manis sembarang jarum. Jarum peneliti wong manis mana lubangnya. Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium sekali wong manis mana lubangnya.